Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman semua. Ini saya lagi ngerembuk mobil, kalau bawa ke dalam shopping ini gimana ya? Jadi mobil nek nggowo mleburene piye dilaku ra oleh piye carane? Itu mobil kenapa ya bisa dipamerin ke tengah-tengah APM? Berarti kok isek cendek tanggane, berarti nek anjlok teko kene ora mati cendek ya, Mas. Cendek apa jawab? Lah iya nek anjlok ora mati. HM sebelah kene wis, tapi sudah kono sing urung. Kae wis. Sing iki urung. Di sebelah ndi? Ndak HM wis nulungan dhuwur. Pojokan. Kuwi kan biyen masang ini kan biyen iki. Ini kan jerone enggak pager ya. Oh, wow. Kan biyen nek kuwi. Ketok sirai sampeyan yo. Buru banget ama. Tinggi ya, ini di APM. APM. Ayo mlaku-mlaku ning HNM, Mak. Ditutup nih piro? 3 menit. 3 menit ya wis pindah wong. Golek ngene. Ora komen to, Mang? Wis nih. Wis gak mau mulai iki. Kita ngendi ge? Ana stok yang tahu. Oh, iki mobil balap ya, Mbak Dit? Indonesia. Kayak Indonesia ya, yuk. Lambi pateng ketoprak. Ayo. Ditonton. Aku iya. Ayo mak, pak kelambi pateng ketoprit jare ne. Ya Allah, sebulan aku sik gawe film kayak ngene. Ya, mami. Ini lagi jalan-jalan di APM ya. Loh, di Hong Kong juga ada orang seperti ini. Itu kurang itu yang kurang penuh-penuh itu orang ya. Wes penting wah kayak limbok mesti dudono aku apa gelak wah. Hai, kalau mau lihat boneka-boneka yang lucu. Munggah, Mak. Ayo kita naik ke atas. Apa siji kelompok detik ae gak mau tak komen-komen. Yo komen terus pindah wong. Wong 3 menit pindah wong, 3 menit pindah wong. Wis di-scrap ya. Scrapen. Kuwi kok mesti bali ning sampeyan. Yo di semua iki wae yo. Heeh. Terus nganu apa kuwi like komen. Komen apa ya? Halah sing penting wow ikan nih wis barang apa sing penting sampean sak sire. Ayo kita masuk ke H&M. Melihat barang-barang yang indah-indah, baju yang cantik-cantik.
Wow, so beautiful. Ini kecilian ya, elek, Mak. So good for you. You. Nah, ini apa? Kita pulang, pulang, pulang. Mak, apa, Mak? Cantik enggak, teman-teman? Eh, gue senang aja tuh ini dulu. Bundar kayak tapi larang loh, Mak. Lewat kene, ah. Oke. Wah, celana mahal-mahal ya. Uang Indonesia udah 300. Apa iki? Nah, this one for you also, very nice. Yo. Yo. Lah ya iki lho, Mak. Heeh. Nggone iki seksi-seksi. Rp500 uang Indonesia. Jin. Yuk iki 50-an iki lho, Mak. Tapi iki nek dienggo keringetan ngono ambu. Mambu. Apa? Umur tangan nek. Mobil sama tanah. Sama wis tuku ye. Kancaku warisan nang ngene. Kira-kira nang Indonesia iki. Oke, kompor tanam kae iki. Itu mau dulu lah kompor tanam. Kok murah men? 780. Heeh, ana kene iki anake warisan nang kene. Sama melok ora? Sama melok ora? Oh, ini mau ya. Apa sing arek kanjeng kono lah. Apik. Apik kuwi yo. Kompor iki lho. Ewet maneh. Mak sing patatuku. Sing patatuku ra sida ke lho, Mak. Neng iki saiki. Ono no, kae iki, mburi iki. Buritan yo. Tapi ngetipret. Ngintip gini lho lek sing gawe wong ayu ngono ya pantes lho. Ya iya, ber 30 lho, Mak. Lah ya kaya ngene. Lah iki malah 20. Aku melu warisan iki lho, Mbak Dit. Oke. Apa iki? Makan mampo. Heeh. Ki foto melu sing kompor kuwi. Ki foto iki tang menawa orang kita. Foto wingi. Reno ya yuk ya jajanannya reno milih kan milih sering di mas di mak
Saman lek milih iki pikir 40 iku mang paket C mang ya 40 iki. Tapi sing alus sing mau kae iki akeh isine hooh. Iki gula iki. Iki nek minyak. Nih kalau mau apa? Seperti ini aja mahal loh, 129. Karo uang Indonesia berapa ya? 200. Aku dikasih aja enggak mau kok. Ya udah dulu ya teman-teman ya. Mudah-mudahan teman-teman semua sehat-sehat walafiat dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jangan lupa subscribe, comment, like, and bunyikan lonceng buat kita. Bye bye.